Budaya sekali jaya tetap jaya. Pati Bumi Minatani Trisakti budaya sekali sakti tetap sakti, sekali jaya tetap jaya. Saderengipun pawiatan kapurwakani badhe hangaturaken tari gambyong pariyanom gending sumanding karsa para pradangga sumangga.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pinarak, sugeng pambihan kalengah gotong sakti budaya ing dalu menika rombongan kula Trisakti Budaya badhe ruwat nggih. Niki meh jame nggih. Dadose dipun ruwat riyin, mangke sak ruwate badhe ruwatan, mangke barengan ngoten nggih. Mojo ana ledheke barang ngoten nggih. Mengki sampun jame ngan iki kula jak neseni purun Bu nggih. Nggih, nek leres-leres niki dinten niki badhe ruwatan wonten ing dalem iki badhe mriki sekali mboten wonten alang reda awasipun. Ingkang nglampahi niki kula dadene jenengan ming nekseni. Nek nyata-nyata anak siji niki ajeng diruwat. Ngoten nggih. Jenengan kula aturi pinarak ingkang seca kados pundi ruwatan nika. Nggih, kula sampun cerita kali bapake wau. Nek cerita niku nek riwatan meh padha mawon Pak. Ming cuma dewi desa dewi cara. Ngoten nggih. Dadi nek riwatan niku nggih pancen ngeten iki. Ngoten nggih. Matur nuwun. Akhirus salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Aduh, bapak. Senajan wujudku kaya ngene. Panggul aku Setro Gondol Mayu. Aduh, bapak. Gondol Mayu paling basanku ngliwak-ngliwo adoh rado kidul cedak lutung adoh warung aduh bapak yen aku tumandha ning alas Setro Gondol Mayu ora bakal ketemu jalma manusa. Senajan wujudku kaya ngene, nanging ana sing ngukir jiwa ragaku ora liya Sang Hyang Bathara Guru. Yen tarumake kabar lawan bakul sinambi wara. Sang Hyang Bathara Guru panggonane ana ing Junggring Saloka. Junggring dhuwur Saloka putih. Yen aku tumandha ning Setro Gondol Mayu, ora bakal ketemu jalma manusa. Yo, tak sesingitan ning dalan perapatan aku. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah wala hawla quwata illa billahi alil wadin. Amma ba'du. Yo, aku ki rumangsa bingung atiku. Anggonku urip nang alam donya iki bingung. Kenapa anggonku bingung iki ora ana siji ora loro. Si guru iki merintah karo aku kono ngono diarani nang ora-ora Makassar. Iki katone wis ora ana apa-apa sing liwat ning ora-ora Makassar iki mung kejaba wit-witan. Tamangka di guru iki ngerti kandhani aku. Kowe aja bali-bali yen durung ana piye lan piye kowe aja nganti bali ana ngarsa padha ya nang adi guru. Ya muga-muga aku bisa ketemu apa sing dikarepe bapak guru lan adi guru iki. Nang kene iki ana apa aku tak ngomong sumedi dhisik supaya nyuwun karep koso sapa sing ngerti ati. Sajae lho dalma manusa. Medhun ning alam ngarta padha cedhake Setro Gondol Mayu. Dheweke itu utusan saka gurune. Kon nunggali cetukulan tanduran. Cedhake Setro Gondol Mayu ora ana barang cetukulan, ora ana barang tanduran. Jalma manusa. Kowe yen roh wujudku,
kowe rapo banyu kang bening anggon menyumedi nyuwun kersane Gusti kang murbeng jagat sak isore kayon sing cemluk gedene yen manungsa kowe ora tak jugarake ora bakal ngerti wujudku yo tak jugarake Astagfirullahaladzim la hawla wa la quwata illa billahi alil azim. Ya Allah Gusti, Gusti. Mbok menawa iki dalanku sing dikandhani karo adi guru ora ana wit-witan apa wae ora ana wiwitan, ora ana wuwan sing tukul ning nongkor sapada iki kok ana wujuding kewan sing semene gedine bisa tata jalema. Ya Kisana. Aku ora tambuh. Duk sira karo kowe ora. Sing mesti iki kowe iki sapa kok bisa tata jalma kon menuju Musa. Maka wujute kewan, kowe kok bisa tata jalma iki ngene yen ora ngerti. Iki menungso sing titahen Gusti sing karya jagat sing diarani wong sing sekti kowe iki. Jalma manusa. Ya. Aku larap-larap saka Asitra Gondolmayu. Cedhak ora ngarepmu. Iya. Aku ora bakal ngemah-ngemah kowe ora. Nanging kosok baleni. Kosok baleni jalma manusa. Sapa sing dadi dosa namamu jalma manusa? Kowe takon karo aku. Ya tak wangsuli wong ana pitakonan kudu tak wangsuli. Iki aku iki loro jenengku. Ya, yen kowe takok jeneng iki loro, ora telu loro. Sing diarani aku dalang pangruwatan. Siji. Ya. Yeah. Iki rungokke sing nomor loro ya aku iki jenenge Bathara Nur Sewa. Bathara Nur Sewa. Bathara Nur Sewa, Bathara Nur Sewa. Kowe ya mesti ngerti sebabe kowe jalma sing kinacek karo Gusti. Mesti ngerti. Aku saurunge mikir kowe mbok disiki ngerti aku kan. Bathara Nur Sewa. Lah sok balimu, kowe kok nganti njugarke anggonku Sumedi iki sing mbok karepke ana gigati apa? Bathara Nur Sewa. Aku cedhak ora ngarepmu. Yen pandulu kuwe manusa sing ejawantah. Ya pancen. Panggonanmu ning Kayangan Jungkring Saloka. Pancen. Bathara Nur Sewa. Aku njaluk tulung marang kowe. Aku larap munggah ning Kayangan Jungkring Saloka. Paribasan Bathara Nur Sewa maguguk makutha waton. Gondan tanpa tatanan aja takon dosa. Jungkring Saloka tak bibatang sayuta Kena. Ya. Ulop. Kowe kena. Ya mengko tak aturke, ya Adi Guru tak aturke. Meng aku njaluk syarat-saranane. Syarat-saranane. Kowe kudu dupan sopan lan santun, kudu mbok nggoni. Sebabe nang Kayangan Jungkring Saloka iki, Jungkring diarani dhuwur, Saloka putih. Panggonane wong sing putih, panggonane wong suci. Mengko tak aturke, meng kowe njaluk aku njaluk irama loro. Kowe duwe kudu sopan. Ya. Ya ngono. Ya. Ayo, tak urute Bathara Nur Sewa. Adi Guru ya.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng Guru, sugeng. Alhamdulillah. Dene wonten kelepatane abdi panjenengan kula nyuwun agung samudring kathah Bapak Guru. Ya ora liwat Nggih, pamujiku wae tampanono. nggih sami sak padha-padha. Anggen kula ngabdi wonten ing ngarsa panjenengan boten wonten alangan turbeta napa awal ngantos akhiripun. Kakang Nur Sewa. Kados pundi Ki Adi Guru? Sawise dika kula aturi Nggih. mapan wonten ing alas Setra Gandalumayu. Salah sawijine nunggoni tetukulan utawa tetanduran. Apa to pawujudane, paoleh-olehane? Kados pundi, Kakang? Ngaturi panunganan Ki Adi Guru. Senasa kula menika cat ketok cat mboten. Kula tunggu wonten alas Setra Gandalumayu menika wujuding tela-tela pohong mboten wonten. Ingkang wonten ingkang jumudel niku wonten ing kewan ingkang saged tata jalma. Lah menika nganang-anahi Ki Adi Guru. Astagfirullahaladzim. Kados ngoten niku kados Sawising kowe nunggoni tetukulan utawa tetanduran, ana sak tebes piringe ngalas Setra Gandalumayu. Inggih. Ana salah sawijining titah bedasan. Gedene padha gunung anakan ya nangup kaya windu lengkara apa kaya ngono. Nggih. Apa ya wis cemedhak. Sampun menika mandar ngeten piyambakipun badhe sowan wonten ngarsa panjenengan Ki Adi Guru. Apa sing dikarepno? Duka mboten mangertosi menika sampun wonten majeng kiwa piyambak menika. Ya. Kula apa bener ature Kakang Nur Sewah Ya. arep temedhak ana ing Jonggring Saloka. Jonggring dhuwur Saloka putih. Panggonane para widodara widodari apsara-apsari. Keneng apa kowe salah sawijining titah gedene padha gunung anakan bebasane nangup kaya windu lengkara. Apa to sejatine sing kok karepake kula? Jalma manungsa. Aku ora tambuh marang sira. Sapa sing dadi dosa namamu jalma manungsa? Kowe takon kelawan aku. Ora ana siji loro katlau Bathara Guru. Bathara Guru. Bathara Guru. Kowe aja enak kapenak ana ing kayangan Jonggring Saloka Bathara Guru. Iki dina Bathara Guru. Kowe gelem tak akoni wong tuaku, ora gelem akoni wong tuaku kowe. Astagfirullah. Kakang Nur Sewah, Kados pundi Ki Adi Guru? kowe wis krungu dhewe tetembungane kula. Ngerteni yen aku Bathara Guru diakoni wong tuwa. Ketemu pirang perkara. Kula kowe aja gampang gumpung malah golok mlebu bumbung dandang cendhek rogan. Kena kowe ngakoni yen aku wong tuamu. Iya. Sepisan yen kowe bisa medharake sejarah utawa dongeng nganti jumudule marang Kang Sira. Ora esuk ora sore kowe tak akoni titise Sang Bathara Guru. Parandene yen kowe ora bisa medharake sejarah utawa dongeng, kowe tak nggo pengewan-ewan ana ing Jonggring Saloka kula. Bathara Guru. Kowe tak akoni wong tuaku padha karo Selak Bathara. Yen aku bisa medharake sejarah lembaran utawa dongeng. Sejarah lembaran wae dongeng yen jumbuh kalahan Sang Hyang Bathara Guru, ora jumbuh cilik mbok gawe lara, gedhe mbok tugal guluku mbok dikira kawah candra di muka ya. Bathara Guru, Kepiye kula? nalika duk rika ing kayangan Jonggring Saloka,
Kowe melek para widodara apsara apsari. Kowe seneng karo Ibu Betari Durga. Ibu Betari Durga anggere nyawang paribasan kowe nyidam wae cemalu. Kowe kemecer ngiler arep nyetep madune Ibu Betari Durga. Ibu Betari Durga langgapi marang kowe. Amarga apa? Bathara Guru kowe dicacat. Cacate wis tangane papat, ngarep loro, mburi loro. Sing ngarep mbok tumindak becik, sing mburi mbok jail pecakil tumpak amu lembuandi. Nganti dadekke drek dinudrek oleh kayangan Jonggring Saloka. Ibu Betari Durga mbok puto-puto, mbok bujung-bujung. Ibu Betari Durga medhun saka kayangan Jonggring Saloka. Ibu Betari Durga kesandung samping wiyak katon menise. Kowe nyawang menise Ibu Betari Durga paribasan Tirta Kamandanu netes ning Bantaya ora Bathara Guru. Kakang Nursewa. Kados pundi Ki Adi Guru? Tetembunganing kulup setitik wae padha karo nyonyok rasaning batin. Kados pundi Kakang? Ki Adi Guru, ngeten mawon, cekak aos mawon. Mbok menawi bocah niki ngaku panjenengan niki tiyang sepuh. Mbok nek mboten saged ngujarake antara dadine piyambakipun Purbawasesa tumeraping kula mawon. Iya. Mangke nek mboten saged ndunungke mawon. Barang dhewene buka lembarane sejarah mawon. isih kelingan. Lah ngoten. Sapa wonga cemondokan ana ing Jonggring Saloka ana salah sawijining pawestri. Ayune wae endaking Sulih Siswarna. Tak cegate ora gelem apa sing dadi kekarepku. Nganti dhewene tak bujung. Tak cedhaki mrepat bebasan. Nganti dhewene tiba bebasane. Wentes katon. Aku ora bisa ngendhaleni hawa kanapsonku. Aku nganti netesake kama kulup ana ing Bantala. Ah, kula nggih saniki cekat-cekat ngertos. Diarani wentis niku napa to? Wentis niku kecet. Cara Jawan Kadewan niku kecet. Wong wedok aja nganti ketok kecete. Ngoten nggih. Wentis niku kecet. Lah iki bab barang wadi. Lah kama kulup iki nek ora tak resiki. Nggih. Daepo kuyak wadiku ana ing Jonggring Saloka. Tamangka Jonggring dhuwur Saloka putih. Nggih. Senajan dika menika pinisepo. Kae Kakang jikono wadah Brama Gendhaga. Brama wadah Gendhaga tutup. Kanggo menapa Si Adi? Kok sapa wae aja nganti ngerteni anane jikok Brama Gendhaga iki mang. Barang Brama Gendhaga wis kok aturake ana ning ngarepku. Tak nggo ngresiki kama kurup sing barang wadi iki. Nggih. Tak wadahi Brama Gendhaga tak tutup rapet. Aku sih melang-melang. Brama Gendhaga iki nara tak aturake panjenengane Kakang Nursewa. Daepo kuyak wadi. Kakang Brama Gendhaga kae larungen. Ana sak tepes piringe ngalas setra ganda lumayan. Kepara gawekno jogangan Kakang. Jerone 7 meter ambane 3 meter barang jogangan wis dadi kok uruke rapet. Lah iki aku wis marem Kakang. Ki Adi Guru. Jenengan menika ngendika kalih kula merintah. Kon ngegekke jogangan jerone 7 meter ambane 3 meter niku mawa werdi. Diarani 3 niku 3. Diarani darani wali. Nganten bisane sah lan sah iku ana waline. Nggih. 7 niku pitulungan. Mulane dina niku enten 7 pitulungan. Niku kula pendhem, nggih. Dadose mpun kula uruki, kutu-kutu walang ataga nggih mboten ngerti. Kula tanduri sekabeh wit-witan, kula tanduri duka niku tukule napa, duka tukule napa, kula mboten mangertos piyambak. Delalah niku wonten tukule nggih niki, napa niki? Tes jenengan napa mboten kula mboten mangertos piyambak kula. Iya, iya. Nggih.
Kulup. Nggih. Sabanjure kepiye kula? Sampun cetha Bapak. Ya. Rama Gendhoga dilarung kalian Bathara Nursewa tekan tengah alas Setra Gondol Madene jogangan jerone 7 meter. Ambane 3 meter. Jogangan dadi Brahma Gendhoga templungne jogangan diuruki rapat tanduri sekabing para wiwitan jalma manusa samar karo alas Setra Gondol Mayu. Anggone mendem Brahma Gendhoga kalian Bathara Nursewa ngancik 3 sasi lawase. Pandeman Brahma Gendhoga saya mongkok ngancik 7 sasi lawase. Pandeman Brahma Gendhoga saya mongkok ngancik 9 sasi lawase. Alas Setra Gondol Mayu ana sangkan dumadine. Lesus mahara-hara wiwitan padha coklek padha cedhol. Pandeman Brahma Gendhoga ngancik 9 sasi pundhul 10 dina ketenjang lesus. Kene astagfirullahaladzim. Aduh Babar pisan ora nyono-nyono. Senajan wujud kula kados ngeten menika putra panjenengan. Sejatine ngono kuwe titisku ya jare. Kuwe sing gedhe pangapunten. Sampun Ki. Panjenengan ngakoni yen kula Ingkang sampun kelajeng ampun dipun ungkit-ungkit Ki Adi Guru. Sampun to. Patutan kelawan Betari Durga ya wong Sampun. Ingkang sampun kelampan ampun dipun ingkut-ingkut kersane mendhu adem Bapak kula. Ateges gogor amatun keboran nuntun. Sampun. Duh kakak. Keduwuh lek urip. Sampun Ki Adi Guru ingkang sampun kawuni menika sampun dipun ungkit-ungkit mundhak ngambara mboten wonten gunanipun. Biar kulup senajan kowe ki ala dikaya ngapa? Kowe tetep titise Sang Bathara Guru. Oh. Aku ora teges dak sia marang Kang Sira ora. Yen kowe isih mapan ana ing jonggring saloka, jonggring dhuwur saloka putih, ndaepa wong tuamu, Nger. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Ya. Kula sampun ngertos. Yen kula tumandhak sangisore jonggring saloka, kadengan para widodara-widodari padha kalih kuyak wadi panjenengan. Kula boten mbagunguk makuta waton boten, Bapak. Kula prana cating papan dinung kula nyuwun bebana tigang perkawis. Apa Nger sing kok jaluk? Bebana kula boten Mas Picis Raja Brana boten. Bebana kula sepindah kula nyuwun tetenger. Amargi menapa tengah Setra Gondol Mayu nika kathah kancane kula. Wonten kethek, wonten lutung, wonten mirmut. Cilik mibel jengene lemuk. Kolet-kolet cilik jengene cacing. Kula agengipun kados gunung anakan ditakoki kanca-kanca kula boten saged jawaban Bapak. Kaping kalihipun Bapak, tengah Setra Gondol Mayu menika gong liwang-liwong. Adol ora ado kidul, cedhak lutung ado warung. Sanjangan kula teter buter kados ngeten. Kula nyuwun sanjangan kangge salin wonten Setra Gondol Mayu, Bapak. Ya wis ana trepe, Nger. Anak polah wong tuwa bakal kepradah. Apa sing dadi panjali anak yen anak mituhu kelawan wong tuwa? Kakang Nursewah, Kakang. Kados pundi Ki Adi Guru? Kowe wis krungu dhewe tetembunganing kulup. Nggih. Sepisan njaluk jengen kaping pindhone njaluk sanjangan. Lah iki. Lah jengen lan jengen
kados pundi ampriye Kakang? Nggih ngeten. Jenengan menika ampun ngendel mawon. Mboten ateges kula ngendel menika mboten. Kula niki ngendel niki mikir. Mun wonten paribasan anak polah bapa keprada. Sampun ngendikan wawuh ngoten. Lah nika nyuwun jengin. Lah jengin menika nggih kudu diruwati, kudu diitung. Nggih, cara wong kuna-kunane wong Jawa-Jawane niki nganggo hitungan. Nggih, nek niki kula tak urun-urun rembug. Cara kangge bumbune pawon karsane sedhep, kula tak melok urun-urun. Ya, ya. Niki kula tesih eling kejawan. Kula itunge riyen nggih, kula itunge riyen menawi jumbuh kalih dikane panjenengan, kula nggih matur nuwun. Kula itunge kersane dadi bocah nggih kersane apik, kersane makmur uripe. Ngoten nggih. Mulane jengin lan jengin riyen niku dinut kele wong tuane. Ngoten nggih. Niki ya sewu kula tak ngendika ajeng damel jengin kula senajan kula niki ora wong tuane, kula tak mula rembug. Niku kula tak nyuwun nggih. Tak ruwati huruf 20 niki nggih. Hana caraka data sawala padha jayanya mangga batanga. Niki huruf 20 kula tak urun rembug kali jenengan kula tak titip. Titip bab menapa, Kak? Kula tak titip huruf ba mawon. Kakang Nur Sewah titip aksara ba. Yo ngertenono Kakang. Nggih. Wektu dina iki ya sasi iki. Keponakmu tak wehi jejuluk Bathara Kala. Bathara Kala. Ya Adi Guru bingah putra jenengan senajan pun jumbo niki jumbuhe pun member manggon pundi Kak? Ya sampean tangklet ya ramane Bathara Guru ibune Betari Durga anak-anak tak jejuluk Bathara Kala niku pun trep mulane gawe jeneng niki ampun adoh-adoh kalih wong tuwa lanang. Ngoten nggih, ngoten mawon. Lah nika kadhepun jenengan. Nggar Bathara Kala. Ya iki kanggo selawase jenenganmu. Nggih. Yen upama ditakoni kanca rowang jejuluk Bathara Kala. Bathara Kala nami kula nggih. Aku rada siya marang Kang Sira ora. Kowe balya mapan ana ing papan padununganmu ya. Bapa Sang Hyang Bathara Guru. Ya. Panjalukane Bathara Kala yen dereng buntas mboten bali wonten alas Setra Gondolmayu. Apa maneh? Yen wis buntas kula bali wonten alas Setra Gondolmayu. Kula nyuwun sandangan Bapa kangge salin. Kados pundi ya Adi Guru? Kowe njaluk sandangan kanggo salin. Nggih. Kakang Nur Sewah. Kados pundi? Apa ya sandangane keponakane iki wis cemawis apa durung? Kowe wis diakoni putrane, kowe kok cara wong kok pabrik ape mbok untal sak pabrik-pabrik. Iya. Iki wis cemawis. Mbok menawa kowe kurang paham yuk ditilik iki ya ana. Ning ndi Bathara Nur Sewah? Nang jaji sapitu.
Bathara Kala. Bathara Kala. Kowe njaluk jengene wis diweki. Njaluk sandangan ya wis diparingi. Kowe aja ngreget-ngregeti nang kene. Iki nggone wong putih. Kowe engko nek nang kene terus, patayat-payat yo kabur. Kowe bali-bali ae bali. Bapa Sang Hyang Bathara Nursewa. Kanton sepindah jalukane Bathara Kala. Nggih ngene wae. Bapa Sang Hyang Bathara Guru. Kepiye, Ger? Kali siji jalukane Bathara Kala. Bathara Kala, iki tak sera, iki aku serene wis cukup. Aku medharke ansaran huruf Romulo. Iki menawa aku iki kenek benduning karo Gusti, muga-muga aku tak sowan karing Gusti tak salat supaya diresiki dosa-dosaku. Oh, kaya ngono Bathara Nursewa ya. Ger Bathara Kala. Sawise kowe njaluk sandangan kanggo salin wis cukup sekabihe apa ya isih ana sing kekurangan? Yen kanggone Bathara Kala sampun cekap kangge salin Mulana Setra Kondol Mayu Bapa. Bagus yen kaya ngono. Aku ora teges dak sia marang Kang Sira ora. Jengen wis tak wenehi sandangan cukup sekabihe. Kowe bali mapan ning papan padununganmu ya. Bapa Sang Hyang Bathara Guru. Ya. Kantun sepindah jalukane Bathara Kala. Apa maneh? Wetenge Bathara Kala kados dilek setan. Kula njaluk mangan. Astagfirullahaladzim. La haula wala quwata illa billah. Babar pisan ora kenyono-nyono. Jengen wis tak wenehi. Sandangan cukup sekabihe. Kowe pungkasane njaluk mangan. Pakanmu wae beda kelawan wong tuamu. Yen wong tuamu anggere teko sangkan. Bebasan ana buah-buahan utawa sego mesti bakal tak pangan. Kowe beda kok nggih. Bapa Sang Hyang Bathara Guru. Ya. Kula badhe taklet dhateng panjenengan. Yen panjenengan saking sangkan wonten sego blas sampean pangan, sego jagung sampean pangan, wowohan sampean pangan. Lah pangane Bathara Kala menika napa, Bapa? Kula kok bingung. Iki rungokno pakanmu ya nggih. Nganti Kakang Nursewa oncat saka ing Junggring Saloka. Aja nganti ngerteni pakanmu, ateges tegeling kutu-kutu walang atoga wae aja nganti meroy. Iki rungokno, lena pangendhamu kowe dhewe. Abot sanggane Bapa nggih. Sepisan yen ana titah Adam, nglairno apa nang jabang bayi. Kawujudan loro cacahe. Wadon kabeh ora ana tunggale mung loro. Iku sing diarani anak kembang sepah. Parandene wong tuane kok ya ayem tentrem. Ning di papan durunge kena nggih kok klambriangi nggih. Layak Bathara Nursewa roh sakjroning pinarah. Panganku ora rupa sego blas ora. Panganku yen ana titah dam, lain opo nang jabang bae jangkep loro, wadon kabeh. Iku sing diarani anak kembang sepasang. Anak kembang sepasang, wong tuane lanang karo wadon, etok-etok ora ngerti, etok-etok lali. Aja takon dosa. Leno kaya tadiah kala mangsa ya. Tak cateti apa meneh Bapa? Napakaning Bathara Kala sanggon-gon ya. Oh. Beda yen karo kadangmu.
Melok melati melok mung irama loro. Lah kadang kula melok melati melok kados pundi Bapak? Iki rungokno. Nggih. Yen ana titah Adam, nglairno ponang jabang bayi ora wadon ora lanang. Barengi pletheking Surya, iku sing diarani anak julung basin. Karo barengi amblesing Surya, iku sing diarani anak julung wangi. Iku yen kadangmu melok melati ya melati melok. Nek Bathara Kala sak nggon-nggon. Iki sih ana maneh. Yen ana titah Adam, nglairno ponang jabang bayi ya jangkep loro maneh cacahe. Ora ana tunggale mung loro. Mbarep lanang, mburi wadon, iku sing diarani anak kedana lan kedhini. Ewadene wong tuane kok ya ayem tentrem. Neng di papan dununge kena nger kok kelambrangi nger. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Yen ana titah Adam, lairno punang jabang bayi jangkep loro, lanang karan wadon, sing diarani anak kedana lan kedhini. Wong tuane lanang karo wadon, etok-etok ora ngerti, etok-etok lali. Oh, aja takon dosa. Leno kaya tadah kala mangsa ya. Tak bunili apa meneh Bapak? Oke banget pakaning Bathara Kala. Nggih. Iki sih ana maneh ya. Yen ana titah Adam, nglairno ponang jabang bayi jangkep telu cacahe. Ana pindah wilahe. Iki mung telu, kowe kudu tanggap ing sasmita. Lena pangendamu kowe dhewe, Nger. Iki mung telu. Mbarep wadon, tengah lanang, mburi wadon. Iku sing diarani pancuran dibit sendang. Iku ana wolak-walike. Yen ora percaya, kae sara widekno pilih sepuh. Nek wong tua bebasan wis wareg mangan asin. Wareg mangan pedes. Akibate bocah nger sing nanggung wisa. Wong tuane kok ya ayem tentrem. Neng di papan gununge kena nger kok kelambrangi ya. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Yen ana titah Adam, nglairno punang jabang bayi jatahe telu. Sing barep wadon, sing tengah lanang, sing mburi wadon, iku sing diarani pancuran dibet sendang. Wolak-walike bapa, sing barep lanang, sing tengah wadon, sing mburi lanang, iku sing diarani sendang dibet pancuran. Wong tuane lanang karo wadon, etok-etok ra ngerti, etok-etok lali. Oh, aja takon dosa. Leno kaya kemah-kemah dadi apa Bapak ya? Oke banget ya nger pakaning Bathara Kala. Nggih. Nek mbok etung ngono 40 caplokan, iki sih ana maneh kok, Nger. Nggih. Yen ana titah Adam, nglairno ponang jabang bayi jangkep loro maneh cacahe, Nger. Beda-beda, Nger. Iki mung loro. Lanang kabeh. Iku sing diarani anak ubluglan lawang. Ewadene wong tuane kok ya ayem tentrem. Neng di papan dununge kena nger kok kelambrangi, Nger. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Yen ana titah Adam, lairno punang jabang bayi jangkep loro, lanang kabeh sing diarani anak ubel-ubelan lawang. Anak ubel-ubelan lawang, wong tuane lanang karo wadon, etok-etok ora ngerti, etok-etok lali. Aja takon dosa. Leno kaya tadah kala mangsa ya, tak bunli apa meneh Bapak? Oke banget pakaning Bathara Kala tirik-tirik. Nggih. Isih ana maneh, Nger. Nggih. Wancine bedhug jam 12 sengenge dedeg. Ora nom ora tuwa. Mlaku ijen ora gelem ngaso. Kena nger kok tadah kala mangsa. Pancen cadanganing Bathara Kala. Bathara Guru. Senajan kowe wong tuaku, senajan sing ukir jiwa ragaku, ora taplak andeng-andeng. Wancine jam 12 bedhug, kowe ijen kaijenan. Senajan wong tuaku,
Ayo tak tadah kok mongso kowe ya. Astagfirullahaladzim, ketrucut tetembung aku. Bathara Guru ya. Sejatine wancine bedhug. Sing mlaku ijen iki rak ya wong tuamu sing ukir jiwa ragamu. Keneng apa kowe kok tegel-tegele arep nadah kala mangsa wong tuamu ya? Bathara Guru. Ya. Kowe ra kandha karo Bathara Kala. Wancine jamlan bedhug wong tuamu aja tadah kala mangsa. Tembungmu kepleset, kowe ora bocah ndek isore, kowe ora bocah ngono. Ayo, mapan kemah. Mbok yo sing gedhe pangapuramu. Sing ukir jiwa ragamu. Ya. Iya. Yen kowe sing beguguk makutha waton gondan tanpa ratu. Iya. Gelar jajar. Aku sumadya kok ngger mbok. Tadah kala mangsa mbak arep patiku. Kaya ngono. Nanging aku njaluk inah sawetara. Njaluk inah apa Bathara Guru Aku tak adus jamas ngresiki jiwa ragaku, besok patiku ben sampurna donya sampurna ning akhirat. Kaya ngono, ayo. Ana sawetara. Leres karatara tresno
rada radat sowanku. Kluwat ae Bathara Guru. Ayo mapal kemah-kemah dadi apa kowe? Lho ya jembak angen patiku apa kaya ngono. Ayo kepleset tembungmu kowe ae. Ya, Gen. Wong tuwa ngono ora suwala. Iya. Upama idu kok bakal tak dilat ora mung. Aku njaluk inah sawetara kelawan kowe. Njaluk inah apa Bathara Guru ae? Coba ngedepel ngulon dengak dhuwur mengko apa suasaning dhuwur. Kaya ngono. Kena kowe nadah kaya mongso wong tuwa. Lakoni kowe. Percone entek Bapak. Kepiye, Gal? Rek pentol pirang-pirang kok sontek. Bapak Bathara Guru. Kepiye, Gal? Kula aturi sabar tiwas. Sabar panjenengan tiwasipun Bathara Kala. Bathara Kala ngedepel ngulon nenggak dhuwur. Saking eling wangi Bapak. Sawising aku adus jamas ngresiki jiwa ragaku, besok patiku ben sampurna donya sampurna ning akhirat. Aku kongkon kelawan kowe ngedepel ngulon dengan sengengene wis katon lengsir apa kaya ngono. Mboten wantun ada kala mangsa panjenengan. Apa ya wong tuamu arep mbok angen patine wis sumadya kok nggih. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Ya. Kula ngetan kedang-kedangan tembok. Kula mboten ngertos sengenge Bapak. Kula mlayu ngidul. Menika wonten bengganganipun. Ya. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Kepiye, Gar? Senajan ora kelakon nadah kala mangsa panjenengan nanging isen-isene Bathara Kala menika enten lho Bapak. Ana apa? Ning desa Glawang Kidul ana titadam nglerno punang jabang bae siji tanpa dulur tanpa batur. Kowe aja ngapusi aku. Tak kambrangi rino kan bengi lho Bapak. Bathara Kala. Ketembunganmu aja angger ngucap. Kowe kok iso ngarani nang Glawang Kidul. Ana titah adam. Nglairno punang jabang bayi mung siji til tanpa dulur tanpa kanthi. Upama kowe tak takoni siji-sijine apa bisa jawab? Apa sing mbok takokake Bapak? Sapa sejatine wong tuane lanang? En takon bapake Mas Chandra Dian Haryanto Bapak. Kok titis ya? Dik iki kok pletat-pletot. Kula niku mamang wah.
Lah garwane sapa Ger jenenge? Garwane Bapak Arianto. Rawiyah Bapak. Aja angger ngucap lho. Takokake karo Widodara Bapak. Iya, iya. Lah kadangmu bocah Ondalandil sapa Ger jenenge? Adik kula Radi Tia Alian Alpian Yudatama Bapak. Nggih. Iki ngene Ger. Nggih. Bapake dalah ibune Sarat Sarana. Oh. Sajen lan sesaji pinangka gantining Bathara Kala. Oh. Yen bape ngerteni kadangmu bocah Ondalandil entenana sawetara. Kula tak ngertosi adik Kula kula pengen Raditya kadangmu, Bapak. ya. Kadangé mboten lampyak awur-awur Bapak. Benar nih. Gar Bathara Kala. Iki kowe ngerteni kadangmu wis mati. Adik kula Raditya wonten teng ajeng kula. Iya. Bapak lan ibune sampun teng ajeng kula. Kula badhe ngertos adik kula Raditya kadenge mboten lampyak awur-awur. Ning di papanduning adik kula Raditya, aduh kula cedhaki, cedhak kula aduh. Bagus yen Kula tak ngertosi kadenge mboten lampyak awur-awur Bapak. kepara kanggo dulur Senarawedi. Sambyak satindak, sapecak jagan. Aja nganti kok ganggu, aja nganti kok ridu. Apa sing disejo kasembadan ya? Ora ana alangan sawiji apa kalis bebaya. Kula tak ngertosi adik kula Raditya Bapak.
Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Kepiye ya? Kula dereng marem. Adik kula Raditya badhe kula kemuli sauntara. Kajenge ayam tetrem ngasuh kawruh lan bapake bapa. Sing ati-ati ya, Ki. Bathara Kala. Iki kowe tenaga mbok entek-entekno, anjen wong jengene wong kowe iku watak ora iso mari. Watak Bapak. Iki jana gawe sing kanggo kowe. Gawene Omahe iki diubengi, bocah-bocahe aja nganti samar. Sebabe menungsa iki ora uripe nang growong bloko. Tekadang gedhe, tekadang nang Korea, nang luar Jawa. Yuk tili yuk. ayo kamare adik kula Raditya. Ayo Bapak. ngerti bocahe, ngerti kamar-kamare. Kamar-kamare adik kula Raditya. Iki wis cukup. Kowe ora usah nang kene suwe-suwe. Sebab iki aku kon ngandak kebisan bloko iki laire ancen pas ngedepi jam 11 ngoten Bu nggih. Dadine niki luwih kurang. Dadine kurang ora apa-apa nggih. Luwih kurang ancen laire niki pas jam 12 nggih. Kowe bali ae bali. Bapak Sang Hyang Bathara Guru. Yen aku tumandhak ana ing Glowong Kidul, kecekel bocangon Glowong Kidul. Aku dibebes karo bocangon. Aku bali oleh Asitra Gondol Mayu. Pamit, pamit Bapak.
sewu Mas Pengalong kula nyuwun gelang sing elek. Kula nggih ngringkisi niki nggih. Niki Mbah Semangka Mbah niki rupane nggih. Niki jelas semangka Bu nggih. Ming nek sampean dilat nek kula mboten sampean mboten percaya niki amis. Nggih ngeten. Mulane kula nemtokke bocah sing sunat niku mesti duwe penyakit. Ngoten nggih. Niki kersane diringkesi mangke kula pajar tak canginge tak buak nang pasar utawa nang segelap. Ngoten nggih. Mun Mas kersane dikukuti balane kula bocahe kula dhewe. Mangke nggih. Kersane nggih ampun salah paham nggih. Nek kula niki nggawa ngono iku jak mogok kula nggih. Dadine niki kuwabeh niki panci kula buak Bu nggih. Ngapunten dene wonten kelepatane senine kula anggen kula ruwat dene wonten kelepatane sithik mbah berah kula pancen menungsa lumrah kula nyuwun geng samudran kathah niki sampun rampung anggen kula ruwatan niki kantun nutukke barungan jalukane niki engko nek bar mbah ana apa niki mungkin nggih sediluk mangke terus enten sakile sunat ben sing mbae ben guyu nek iklik terus sawerane dicawisno nggih wong are nek sawil iki are ape ana reoke nggih niki ana reoke reok niki saking Magetan Bu jenenge mboten ban-banen barungan triwil iki reoke saking Magetan yuk bro ndelok reok bro